Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi shadaqa wa'dah. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina sayyidina wa maulana Muhammadin ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Hadratil muhtaramin, para alim, para kiai, para ibu nyai, para sepuh-sepuh, bini sepuh, langkung-langkung, sedaya pengurus takmir masjid Al-Falah, kami ini pun nadir masjid, mukadimah simbah kiai Taufik, dan kiai sanesipun, sedaya ingkang kawula dherekaken, panitia penyelenggara, pengaosan akad pagi, santapan rohani, menapa sing niki? Santapan rohani kathah mereke kathah ten mriko-mriko induke ten Al-Falah nggih. Dadi Al-Falah niku ganjarane tumpuk-tumpuk. Nggih, muga-muga dipun tampi dening Allah Taala. Nggih. Saderengipun kula ngaturaken kula setunggal tahun niki nggih. Sing riyen ya pas sawal pertama kula niki ketemu malih ngaturaken ucapan selamat bodho sugeng riyadi selamat hari raya fitri aidun sa'id ta'adallah alaina bil khairi war rafahiyati wassa'adah wa kullu amin wa antum bi khair wa kullu amin wa antum thayyib Allahumma amin. Muga-muga kula panjenengan sedaya dipun paringi tambahan yuswa menangi Ramadan tahun ngajeng. Saged nindakaken perintahipun Allah Taala menurut kemampuan. Muga-muga amal sae kula lan panjenengan khususe Ramadan dipun tampi dening Allah Taala. Akhiripun pikantuk pangapunten saking Allah. Pramila saklajengipun istihlal dateng Gusti Allah pun selesai insyaallah nggih. Nek ditampa di ngapura pun resik. Pramila bodho-bodho raosipun enteng Ibu nggih. Ngapura ya enteng, nyuwun ngapura nggih enteng. Nyediakno jajan ya enteng. Senajan ora terus. Niku halal bihalal. Sing halal bihalal hubungan uang kali uang berarti jamaah akad pagi Al-Falah sadar nak kulalan panjenengan nggih uang. Ngoten nggih. Kantun pinter-pinteran uang sing iso uangna uang. Kuncine mau niku tak. Lamun para rawuh niki mangke sak badane bodho. Niki meningkatkan ibadah. Nak kalau ini nak pun diparingi ujian Gusti Allah setiap tahun ya. Poso niku ngempet, ngempet onten sing ngempet jawaban jeru, onten sing ngempet namung tenggorokan. Enjing onten ora sarapan, ora ngopi, ora udut, tapi dalu digenjot ngantek sapres. Enjing ora dahar, tapi dalu entek sak dunak. Ini wonten, lamun wonten tigang kelas, kelas nomor setunggal, nomor kalih, nomor tiga. Ngotenlah muga-muga ditampa Gusti Allah. Nenggo selawat riyin kula biasa selawat tahsilul maram kangge buka pengaosan, muga-muga diparingi hasil tujuane. Ini Allahumma shalli wassalim ala Muhammad wa hafil bihil maram. Allahumma salli wassalim ala
Muhammad wahasil bihil maram salamun ala man atal maqam biqalbin salimin wajidi ghtiram Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa hasil bihil maram fatuba liman bil kitabil karim ta'allama tulal hayati wajam Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa hasil bihil maram. Iki selawat kangge ngasilno maksud. Leres nggih? Sepakat nggih? Tujuane ngaos niki nggo ngandelno iman tauhid. Kangge ngandelno nak iman tauhide kandel terjadi apapun yakin nak niku saking kersane Gusti Allah. Pramila ten kene istikhlal uto halal bihalal niku dikeparingi ayat wasari'u ila mawfirati min rabbikum wajannih wa jannatin arju as-samawati wal-ard wa'iddat lil-muttaqin. Perintah Allah yang cepet-cepet agi-agi luru napa? Luru pangapurane Gusti nomor kali swarga sing luase sak langit sak bumi. Lu ngoten niku sing sing mboten nate nderek wisata mbantah kok. Jare kaya swarga mbone semono iku ndi? Lho ngene iki mboten sehat lah pikirane. Nun sak langit sak bumi kok dijaluk saniki enten ngene mboten? Enten panggenane mboten? Nun ya mboten enten. Wong donyane mok siji. Iki swarga setunggal mawon semonten nambane. Lah mangke swargane sedaya niki. Pramila ganjaran lengkap niku mboten diparingna Gusti Allah sak menika. Enak sakniki napa besok mawon? Enak besok orang ngopeni. Ngerti nggih? Padha karo dhuwit niku sak miliar diasta jenengan ngoten tase niki amot mboten? Amat betul supaya iso amat iki didadekno kertu ATM menak le ya wonten dalil wonten kok niku sing diwaos biasane nginalken nggih kullu nafsin dha'iqatul maut gelem ora gelem uang niku mesti mati emoh ya mati ora gelem percaya mboten percaya suka melarat pangkat mboten pangkat kuat ya mboten kuat sami-sami mati enak suka napa melarat wis mati kok ijin milih suka sing anak-anak itu tukaran niku mergo bapake mati suka napa melarat suka melarat mboten tukaran ora ana bahan tukarane kok. Enten nggih ngaji niku mesti ayem kok nggih. Ngaji golek sing ayem pramila dipilihno kare kiai-kiai pembicara itu golek sing alim. Ngertos nggih? Lah nek pidato kampanye ora salim, pokoke iso.
Ya Allah nggih, niki saling memaafkan nggih. Oh, wisata rohani al-falah menghaturkan kemaafan kepada saudara yang hadir ini semua dengan kesalahan dan segala apa-apa, maka saudara ampuni segala yang dijalani, kita saling memaafkan sama-sama. Kenapa? Dene wae bar bodho bloko. Golek utang kok bar bodho. Niku angel napa gampang, Mbah? Bodho-bodho golek utangan gampil napa angel? Kan? Angel. Duh, utang duit walah, duite agek entek tak nggo bodho. Padahal ya jajane mau krecek ae. Ini he, ngene. Rupane ono utang, ameh tak nggo bodho, ora ngono le. Nggih, mboten pareng kudu jujur nggih. Wong iku nak srawung kali wong. Man amalan nas, srawung kula namanane. Tidak pernah menzalimi, ngertos menzalimi. Napa? Ngani ngoyo, mengawuri. Listrik mati terus sandal dioper-oper dipaku uangnya nganggu jempalik niku jenenge menzalimi. Ngerti nggih? Garwane dahar listrik mati jelone dipasang kuyah gen kretis-kretis niku jenenge menzalimi. Zalim itu meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Dieling-eling nggih, wong kerudung kok disamperno nek pundak. Zalim. Wong Islam kok mboten salat. Zalim. Wong Islam kok ngutangno dhuwit balike diluwehi. Zalim. Nggih nggih. Wong Islam kok tukaran. Zalim. Wong Islam kok ngene-ngene wong. Zalim. Ana wong adus kok dikeker. Zalim. Pramila to sadene halal bi halal. Kalau tidak halal bi halal sekarang. Halal bi halal ampun salah paham nggih. Tulisan ini halal bi halal niku salah jur. Ampun halal bi halal nek dalu kula demak ngono. Sing si halal bi halal, sing leres halal bi halal satu kata. Mergo niku mboten bahasa Arab tapi bahasa Indonesia. Pramila terus kala wau ndang age-age. Golek pangapura, golek swarga sing luase langit bumi, waidat lil muttaqin disediakno dicawisno piantun ingkang punya profesi nak bahasane cah milenial profesi takwa. Mboten namung takwa Bu, wis ahli takwa. Leres. Ahli kare mboten nak benten eh. Ono pejabat tinggi pensiun terus mara sawah. Niku disebut petani napa mboten? Mboten. Wong agek ring sawah ping pindho kok. Nak petani ku sudah ahli kan gini sawah. Allazina yunfiquna fis sarai wal dharra. Muttaqin wong sing gelem infak. Ngertos infak Bu? Napa? Infak itu mengeluarkan sesuatu yang punya nilai, mboten butuh imbalan sing saiki. Nak ngetokno dhuwit untuk rokok disebut jual jual beli. Ngetokno dhuwit untuk manfaat numpak mobil jenenge sewa menyewa. Lah mila kaya kekeluargaan niku disebut infak. Ora ana wong lanang demek garwane kon bayar. Enten mboten? Demek iki 50.000. Eh, piye? Niki mangke penak dicakno. Mangke nak omong-omong mboten goroh. Nggih, mboten goroh. Nomor 3, nak srawung kali wong niku nak diserai amanat niku mboten ci. Ora rayane mboten iki lho, ci. Ci. Cidro. Okay. Niku wong sing wajib diserawung lan niku lah ukhuwah sing apik. Tapi yang mboten ditakoki. Ya mangke nak ketara ngono. Wong iki nak omong kok goroh. Kaya cangon cerita zaman kuno. Wis enak-enak gembur-gembur macan-macan. Wong do tangi kabeh. Bareng do tangi tak bodoni. Nah,
sesok meneh ana kucing tukaran karo macan, wong do metu kabeh. Tak bodoni, bareng ketiga ana macan tenanan. Ana macan tenan, wong ora patek do metu akhire diuntal macan. Bohong iki mangke nak dados kulino. Dicatet dening Allah Taala pembohong. Kira ngoten nggih? Nais pembohong pun. Aja gatekna wong iku. Ampun ngantos awake dhewe dicatet. Lamun Kanjeng Nabi nanti njang-njang ngeten iki tanya kali sekabat, kaibas baktun, apa kabar pagi ini? Nak cara mriki napa, Pak? Apa kabar pagi ini, Bu? Nyon, baik. Nak sekabat zaman semonten kalu jawabe amanna billah. Jawabe mboten baik-baik. Niku sekabat nggih. Kula pagi menika Kanjeng Rasul, kula niku tansah iman sedaya. Ini jawabnya para sahabat. Kanjeng Nabi dereng kendel. Jawaban iman. Wa ma alamatu imanikum? Apa tandane imanmu? Terus digucak Kanjeng Nabi nggih. Saniki ra katale ngaku iman tapi ora melok. Ora mboten derek. Ora ora ya wis. Damel spanduk marhaban ahlan. Wasahlan bihuduri Ramadan. Enten eh? Spanduk gede-gede marhaban ya Ramadan. Tapi wonge ora melok poso niku wonten. Mergo spanduke dandaan. Lan terus akhirnya bodo. Dugi niku melok muni kok. Poso kok cepet ya. Iya wong kowe ora melok poso kok. Ya cepet sing poso awake ngantek kuru kok. Mboten napa-napa. Lah niku lahan perjuangane panjenengan. Napa kabeh ya dikukut donya niku. Leres nggih? Nggih. Ya ana sing apik, wonten sing menungsa niku wonten sing sae terus mulai awal nganti akhir. Wonten sing kurang ajar terus mulai awal sampai akhir. Wonten sing awon terus sae, wonten sing sae terus awon niku sing langka. Nek elek terus sae niku kathah. Pramila jenengan mangke dituntut. Nggih, mboten tok apik dhewean. Tak ngoten nggih, pramila terus ana wisata rohani. Wisata yang tidak blenger. Blenger niku bahasa Indonesiane napa? Bosen nggih. Sing ora bosen niku wisata rohani. Wisata biasa-biasa Tanjung Kodhok ya blenger. Dijak ping telalah bolak-balik ke Tanjung Kodhok, mbok Tanjung Priok, ra ngoten nggih. Ning Tanjung Priok telung anu ya kalah. Kok Tanjung Priok mbok Tanjung Pinang, leres. Leres. Wisata rohani ndak ada blenger. Wisata Surabaya, bocah celurutan ceblok. Lah. Mboten enten celurutan ning Quran geblak enten mboten. Panazzahul quluba fi riyadhi wa auratul fikra Allah yadi. Mencuti. Pramila Quran iku mengikuti zaman, Bu. Bu. Mboten kok nyanyi niku mawon nak diunekno nyanyian wingenane sing pun dhisik terus diuneni nyanyian jadul leres. Selawat mboten enten selawat jadul apalagi Al-Qur'an. Lam tak tarin bi zamanin wa ya tu khabiruna anil ma'ati wa'an atin wa'an iromi untuk diwaca ngoten ya maulaya salli wa sallim ba'iman ala habibika khairil khalqi huwal habibullahi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali
bihi ya Rabbi bihi Mustafa balik maqasidana wa ufir lana ma madha ya wasi'al. Wong wingenane usum corona nggih kula nganjurna selawat nggih ten dalile nggih kok gelem selawatan supaya daerah ora dileboni corona tek delta tek poletron sing kene napa poletron mbah ora keliru ora dosa kok nggih wis pun sembarang lah ora pete apal kok diselawati. Benar, saya yakin tidak mungkin akan dimasuki corona lan bolo-bolo ini. Leres betul. Janjinya Allah tahu. Tapi nggak ngoten. Kalau pernah takoi habaib berapa Pak Yai? Satu kali. Asal mau sedoyo. Leres. Leres. Napa saged ameh nyelawatno wong satu ban? Bisa enggak? Ngoten. Wong tahlilan wong 20 ae sing antuk 8 kok. Tapi Gusti Allah niku murah, nggih. Tahlilan tiyang kalih dosa sing antuk 8, sing antuk lah ganjarane sami. Leres. Pramila nak dugi tahlilan kok ngantuk, kesel, ngloloni mangkat riyen. Golek nggon sing bakoh gen orang geblak. Ganjarane sami. Berkate. Pengajian ngantuk ganjarane sami monggo ajeng sare tapi ilmune mboten tok leres ge niku murahe Gusti Allah taala. Wong ibadah poso niku ngadenge nangen siap poso nyawake dhewe sing kelas umum lho ge niku rak nggih poso kok ora mangan sedina ae kok bukane ora trimo kalih ana banyu putih anget banyu putih mlocot banyu putih dingin wonten es teh teh hangat teh melocot wonten es rumput laut rumput darat ana dawet ireng dawet ayu dawet mlekenek guyu wong sing lakoni kok kadang-kadang wong wedok nak blanja poso niku saroe ditumbas iku nak dienggo buka menawa enak rumangsane iki melar nggih padahal wau la'allakum tattaqun. Puncak poso itu menentukan manusia yang selalu bertakwa. Sing disediani swarga wong takwa. Wa uzlibatil jannatu lil muttaqin. Leres nggih? Nggih. Pramila saged mencapai takwa nak mampu mengendalikan hawa nafsu. Padahal wong sedaya niku mesti dipasang dening Gusti Allah hawa nafsu sing mboten dipasang malah malaikat. Malaikat mboten dipasang nafsu, malaikat dipasang nafsu kula ora uman bojo. Mergo wis dicrawoli malaikat. Mangke dhek iki tekdir iso geseh. Kudune kiamat saiki malaikate sing nyebul trompet jagong. Lah ngoten nggih? Nggih. Dados ana jagong ana wong dereng sae ampun kaget iki mana sing mboten dereng apik mboten kok uwonge hawa nafsu niku ngejak piye mau digoreng-goreng zaman wis akhir zaman wis akhir bumine sebab manungsa tinggal sembayang. Akeh kang lali, akeh kang lali ing penge. Padha nuruti hawa nafsu. Hawa nafsu ora dicukup kejaba nyawa yen mesti dapet pramila awake dhewe dijak ngaos kali sesepuh. Mboten iki luar biasa lho, Bu. Bu. Pengaosan iki mboten liyane Indonesia mboten enten. Halal bi halal selain Indonesia enggak ada. Pramila bejo, ngertos bejo nggih. Napa?
bejo niku kula menake nerangno ana bejo Al-Qur'an aladzina yaqunu ngantek wabil akhirati yaqunun eh terus ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun niku bejo Qur'an antem sing bejo Jawa orang-orang enggak sadar nak mboten ngaji kabeh nandur pari dipangan tikus ngene dhewe ora jengene bejo kabeh dodolan murah ngene dhewe payu larang jengene bejo nganti ana wong diparingi jengen bejo karepe gen bejo nggih niku ana wong lanang numpak bis joke kantun setunggal delalah jejer cawedok ayu roke suwek separo pripun bejo ana sing jok karek siji jejer bakul iwak tuwa rong minggu ratus. Iye, awake dhewe ukurane ngawu iki bejo Al-Qur'an, Bu. Bu. Bejo menurut Al-Qur'an. Lah niki sing mampu untuk mengendalikan nafsu niku. Laisa syadidu bisur'ah. Mboten sing disebut wong hebat jaduk niku yang menang gelut, menang gulat, menang tinju. Wa innamas syadid mayyamliku nafsahu indal ghadab. Wong sing hebat juara napa juara terhebat nggih non sing paling jaduk juara orang yang mampu mengendalikan nafsu nalika emosi kaya bodho ngeten iki ra nggih penak le ana wong wedok terus gegeran mek sing lanang njaluk dhuwit dienggo blanja jajan wong tanggane wis do gawe jajan kok dheke ora sang gawe ra ya iso le esok omah dibuka dhek silaturahim keliling. Oh, berarti omah kok kadem aku dhewe ya silaturahim kok. Nggih, nuruti nafsu ya ndak pernah selesai. Nggih mboten. Wis duwe bojo dhewe. Wis milih bojo sing putih. Lho wong ireng kok mendelik. Lho Kang, bojomu putih kok ndelok ireng. Menawa rasa ireng iku. Yen nak rasa ireng dhisik kok ora golek bojo kebo. Lha ngaten lho, iki diangen-angen. Eh, mergo nafsu niki menurut kula ampun nate tak critakno, tapi tetep kula bolan-balen. Mergo wong duwe sifat lali. Nak mboten ditempeli sifat lali malah bahaya. Ibu-ibu nalika nglairno sakit mboten, Bu? Nggih. Nalika nglairno sakit mboten? Nalika lair ora tak baleni. Ra ngoten lho. Nyatane balen mergo lali. Ngucu kula niku tak suwuk nganti entek suwuku. Masyaallah, sakit jarine wong tuwa-tuwa iku ora nomor siji sekaratul mau dijabut nyawa. Ora nomor kalih nglairno. Bapake ora ngrasakno mau udat-udut terus metu anakku. Lho kira-kira masyaallah kala lahirmu. Ya Allah Tuhan rasa dan sakit tanpa bandi ngan bandi terusin apa bandingan yang pada nunggu lahirmu jadi hihihi berdebar-debar serta memuji salatullah salam Allah ala Taha Rasulullah salatullah salam Allah ala Rasul. Dan nek ana anak kok wani wong tuwa khususe mbok ciraka. Ngerti nggih? Wis diparingi bonus siksa ten kene donya tasih dikei tabungan ten kene neraka akhirat naudzubillah men. Lah mulo nak donga putrane didongakno Bu. Sak zuriyae nggih kados dongane Nabi Ibrahim. Rabbij'alni muqimash shalah
Rabbi ja'alni muqimal sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a Rabbana ufirli wa liwalidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Ampun kok dungakno cung kowe dadi wong sing sugih. Sugih niku definisine pripun kula ngantesan iki dereng nate petok wong sugih. Jenengan pun nate. Dereng nggih. Nek wis tau ngaji niku dereng nate petok wong sugih. Wong sugih ya wong sing ngaji ngeten iki. Ngertos? Biasane tak enggo-enggono, tak jawab sak karepku. Wong ngaji kok sugih, sugih wong wani ninggal omahe, wani ninggal tokone. Leres. Umpama jamaah Al-Falah niki kok duwe perusahaan sedaya sedinten hasilnya 1 miliar jujur mawon niki upama diparingi ngoten kira-kira do ngaos napa mboten prei wis tak kirani sik nggih nggih eh menah percaya kula niki sedaya enten sing duwe perusahaan sedinten hasilnya 1 miliar kata lagi mikirnya kayak gula mangkir ayam, deh. Dibuktek nama awak nembel nepan demi pirang menit. Seng bingung, seng kagungan perusahaan. Napa malah seng butun duit napa blas? Non, seng ayam seng butin. Seng orang dia apa? Malah tangi turun untuk duit 600, untuk ndok, untuk beras. Seng duit blas ni ku. Kulo dikenalan duwe bis ngelundase. Wah, bingung iki, duwe hotel ora ana sing nginep. Lah turani dhewe lah mbok gawe-gawe dhewe. Ya ngoten ya. Jarene ndi sawah iku kepenak. Malah esuk-esuk rujane ngaji ora sida, mergo sing ndaut ora teko. Sing duwe sawah sidane ning sawah gak melok ngaji. Ora melok undangan nggone tangga. Lha kok tak teko anu le. Melok ngiwangi ndaut, wong barange dhewe kok melok ngiwangi. Ra kelintu le. Tinggal wong ngene dhewe kok. Ngertos? Kok malah dhek sing duwe jarene bos, kok melok-melok ndaut. Ndaut iku ra ndekem le. Bekakase dikum. Ngono kok jare urip angen-angen sing jernih nggih. Nggih. Bu. Mangke ra ayem. Ya Allah nggih. Niku Allah Ta'ala nitahna niku damel contoh diparingi poso gen ngerti wong ra duwe iku ngono iko ora ngoten nggih diparingi traweh dikai pendidikan nak poso mawon kuat salat kali dosa rakaat tambah witir maca Quran sak badane bodoh ya kudu luwe sregep tapi umumnya pripun ten mriki nak Rembang mboten bodoh kedua suwepi asali jamaah sewulan begitu bodoh kedua orang ada jamaah kula isuk pun keliling lho kok sepi ngip posone pun bar kok kaya wong bremong padahal kedai mboten ngaten nggih bu kudune enteng sendhe ini poso enteng kok napa malih saiki sawal kudungi ibadahku luwih enteng wis minimal acek lah nggih. Nek sing jenenge sing diarep-arep istiqamah. Al istiqamah khairun min alfi karamah. Oh. Dados lanang keramat niku tase kalah kali istiqamah. Justru wong diparingi keramat Gusti Allah mergo lampahe istiqamah. Istiqamah niku sumbere napa? Ikhlas. Lah mula nak ndonga ikhlas ngajeng. Allahumma rizuknal ikhlas wal istiqamah. Ibu-ibu nak ndonga Jawa, ora apa-apa, mergo wong Jawa. Ya Allah Gusti, kula nyuwun gesang ingkang ya Allah Gusti, kula Wijang baca khusnul. Iku rak saking pintere Kiai Jawa lah iki. Wong urung iso maca Arab, ya Jawa.
wong abjate ana cara ngono iki ya dilokno model wong saiki. Nggih cangkeme ora iso nganggur. Mulane kula rokokan wae kali kiye taubek gen ora bengak-bengok cangkemku. Dikon maskeran sedilu ngene ya ora betah. Kula ingin enten pesuruan Mbah Ati dilokno. Mbah sarep kok ngagem masker gen gak nguntali wong aku ya ngono. Ana sing nganggur masker. Lho sapi dienggo mluku niku malam cangkeme ditutupi kok. Menate pirsa nggih. Jenenge napa sing ditutup niku? Kemana? Upama sapi niku protes. Gelut karo wonge, rasa pundi? Rasa sapi sikile papat bakoh kok. Ngoten niku dipecuti, kene udut lan kene dicangkeme tutup kok. Ngoten niku nak rampung disediakno suket napa kon golek dhewe. Nggon? Golek dhewe. Upama sapi dikai utek sithik akal ya, terus ketemu kancane. Wis sarapan ndak durung cangkemku ditutupi kok. Aku ya iya deh. Apa ngamuk sedulur piye? Kancane dhewe dibeli ya, tuku HP sik ya Android ya. Engko ngamuk kira-kira ngatasi mboten. Niku dirah Gusti Allah niku. Dirah niku dikuasakno kali manungsa karena manusia diciptakan Allah sebagai khalifah. Tapi harus mengabdi, nyembah dateng Gusti Allah onten sing kuwalik onten kula ora ngarani sapa-sapa enten neh esuk-esuk ulung adus ngedusi mobil enten mboten enten berarti bose niku wonge apa mobile ana sing duwe-duwe duweke iso ngomong duwe saged ngomong mbah nggih ngono sret ana kotak keliling Jumat niku lho tak lirik niku ngetokno duit gayane njupuk dompet. Sret ora jarak iku sing metu duit merah. Pinten niku? 100. Iku iso bali ring kantong neh kok. Duit berbicara. Jangan saya, Bos. Mulai golek angel kok mbok lebokno kotak ngono. Mlebu terus metu duit biru. Pinten? Duit yo ngomong duit biru. Aja aku abos, adikku ra iso ana le. Sing ijo-ijo entek sing rada sing bawang blawus, blawus ngantek terus terakhir niku dhuwit klitik. Dhuwit klitik ora iso ngomong dhek cilik kok. Dipetek ngono ae. Mulane nang lebokno kotak gayane ditutupi gen koyo rahasia. Mergo dhuwite cilik. Nggih, niki dicekel iki. Mergo mau hawa nafsu. Kula pun wangsul. Hawa nafsu gadah kagungan ciri dipinten cirine. Eling ta mboten? Lho lali. Nggih, mboten napa-napa jenenge wong ya lali nggih. Gadah ciri pinten nafsu niku? Mboten ketok tangan cilik iki. Pinten? Iki tangan cilik tapi kursine iki cara kula gedhuwuren. Sampeyan delok sikil kula ngene-ngene. Iki sing ngawasi. Ngeten masyaallah nggih. Ngeten iki kula dimulyakno tapi jane diploro. Nak kula mundur tambah ungklang-ungklang bluluk. Ngene iki bojoku ndelok iki kekalen dhewe. Bojoku cah sikile kok diungklang-ungklang. Sarange kaya cah sunat kula niru Kiai Taufik. Mbah tak seneng-seneng nggih. Kari Kiai, Kiai ku ngejai seneng. Nano Kiai kok ngejai ora enak kabeh, ora patek Kiai. Ngene salah, ngene salah, ngene neraka, ngene neraka, ngene bid'ah, ngene sasar. Wis swarga ora oblong-oblong. Ngon? Non? Mbon ah, melok Kiai kene dhewe mawon nggih. Ana talilan gira-gilo dilokno. Talil kok gilo, jare kowe ora seneng talil kok ngeling. Lah wis ben urusane sing talil. Ngoten nggih. Ora ndiko apa kok melok marut-marut. Non? Gila-gila lho, nak ngene tak kok kula mboten tak jawabi resmi ya. Kok gila-gila lho gen ora ngantuk nahan ngantuk. Kono sing gedheke kok ngene ya. La ilaha illallah. Kok mlengahe kok alon-alon ngawasi berkat om aku. Tenang mawon nggih. Nggih. Bu. Mau nembe, mau sekabat mau jawabe iman dateng Gusti Allah. Waqala Rasulullah kanjeng Rasul nerasakan bertanya, apa alamate? Alamate wau tandane iman apa? Sekabat kompak nasbiru alal bala wa nasykuru alal raha wa nardo bil qada. Kanjeng Nabi terus jawab,
Kanjeng Nabi terus jawabi, kuntum antum al-mu'minuna haqqan wa rabbil Ka'bah. Cirine iman sejati. Saiki jatine mundo telas nggih. No, kalau iman serandu. Nomor setunggal sabar ngadepi coba bala. Nek donya niku mboten enten sing lepas bala, enten mboten? Mboten enten. Iku ra protokol nganten Rembang. Muga-muga kekalih penganten kalis ing rubeda nir ing sambikala, tambahi sambirata. Mboten enten. Ten ngene donya niku nggen ba balak. Nak mboten kepengin kena balak, kudu pindah ten ten swarga. Kuburan malah memet kok. Mboten napa-napa, sing penting jawab. Wong keliru ora dosa ditunggoni kiai pirang-pirang. Kula ngomong ngaten iki mboten tak angen-angen nemen-nemen kok. Kula rumangsa ditunggoni kiai-kiai. Nak kula keliru kok ora dibenerno sing dosa kiaine, sing cemplung nang neraka. Kiai ini, kowe talil melok sapa Bu? Nderek Pak Kiai. Lha bisa nak keliru ala ora apa-apa sing dicemplung nang neraka? Kiai. Lho kok enak ngono wae enak. Sing nyemplung nang neraka iku Gusti Allah merintah malaikat, toh malaikat secara umum, umume malaikat kalih kiai niku pinter pundi? Monggo dirembuk. Niki lho sing tak takoki wong wedok. Pinter kiai napa malaikat? Kula sing ngaji dhewe ngene akad pagir, pinter malaikat. Lah kula muni metnias man Bu, sampean metu. Aja ngaji kali kula wong aku ora malaikat. Aku wong, mulane disediani kopi. Iki kopi mbono isine mbok ora wong. Lho, sampean ora keto aku dhewe ra ketimbang tak buka kisinan. Nah, kangge ngombe ora ana jajane ya. Percuma ya, padha karo wedang kendel lah. Wedang niku metu disapa karo snack. Kowe wis wani metu dhewean, wani terus jenenge wedang kendel. Ya ngoten nggih. Nggih. Sabar ngadepi coba, nomor loro syukur nalika ento nikmat, yang nomor tiga ridho nalika ana kodok wis diputusna Gusti Allah. Niku mukmin sing sejati. Kanjeng Nabi ngangge sumpah wa rabbil Ka'bah. Nafsu wae nggih contoh tiga cirine. Ngeten iki dicatet mboten, Bu? Nggih. Yes, mbon nak butuh ganjaran. Wong wedok iku ora nggawa buku catetan, nggawane tas kabeh. Bojo kula iku nak tajak kok tas kok gonta-ganti iku isine apa aku. Tapi nggo pantes-pantes apa nggih? Wong wedok ora nggawa ya glandung kok. Ketek kok ngene-ngene, nah ana kan pantes ana sing sampeyan kene. Ana sing tuku tas iku mantek atusan juta. Mergo duwite colongan. Mbak Mus nak crito tuku arloji kok ngantek semono. Iku dienggo apa? Duwe korupsi. Indonesia iku aneh kok. Ana wong korupsi ya melok salat. Copet niku melok salat kok. Lho kowe bar nyopet kok salat. Lho salat kan kewajiban. Lah nyopet penggawean. Nggih, ana awake dhewe insyaallah mboten nggih. Niki pun ditancepi cirine. Napa nek wae pun tiga nggih cirine iman sejati nggih, cirine nafsu niku tiga, kepinginan. Deling-eling napa? Kepinginan. Jaluan. Mun deling-eling nggih, cacilek niku ora nafsu niku kaya kados cacilek. Cacilek niku kepinginan mboten. Sak roe. Senaosan pun duwe. Nah, mboten percaya praktek. Di anak cilik jam metu ping pasar ping 10 mangke ra njaluk mainan 10. Padahal nek omah pun enten leres. Saiki diwalik, nek ana wong tua kok kepinginan berarti bocah. Gampang. Wis di bojo dhewe. Mlaku-mlaku kok ijo mlirik wong liya, ya bocah cilik. Pramila garwane kudu alok, wong tua lho. Tek sing lanang tek gampang kok. Wong lunga kaji ning kono kok ndelok toko emas menteleng. Aku muni kaji lho. Gampang ngelingnone gampang. Wong tua lho. Mergo sing kepinginan bocah cilik. Wong tua kok kepinginan berarti bocah. Mulane dielingno wong tua lho. Kaya kula iku ora apa-apa aku cilik kok. Ngaten iki seneng-seneng wong nek wisata kok. Mboten enten sing susah malah para ana sing ngantuk kok.
Yang muni mergo wisata iku isine seneng. Entuk nglencer susah. Nah nglencer ning donya susah nate. Kula niku ten Jakarta, kali kakak-kakak kula bojo kula kak nomor sedoso Bu, anak ruju. Kula tidak nglencer kakak-kakak ten ngene puncak. Kula iku jane mboten seneng. Kono gumun kene, kene gumun kono niku sami. Leres nggih? Enten wong ngene Tanjung Kodok terus do. Ndelok terus sak mboten ae. Malah dodol ngedoli wong sing ning gone Tanjung Kodok. Mun gampang ten pundi mawon. Nak Quran mboten. Lah kula dijak nglencer. Wes tak nurut mergo kula nom dhewe nggih. Ten mriko niku mobil iku gremet kaya ular keket. Dados kula malah mlaku udut. Niku jenenge nglencer napa mboten? Wong nglencer kok malah keploro. Nun. Lha ngono lho dilakoni ae. Wong wedok biasane sing ngejak nglencer. Sing ngentekno dhuwit iku wong wedok. Sing marai blonjo online iku wong lanang napa wedok? Ngandan. Jenengan kendel mawon, meneng ae. Ampun, aku wis ngerti. Lah kula pinter duwe nyanyian akeh. Bojoku tak lus-lus gen turu, ora sida online. Ya Rabbi Mustafa. Tak lus-lus baduke. Ana sing nemen dong wedok niku tuku lewat setan gepeng. Niki dibuka niku pun macam-macam. Dados sing dituku nggih kaya cacire mah ora roh karepe niku wonten. Bareng tuku ngono didudono bojone, "Mas, aku tuku barang ki tak delok api bareng aku tak tuku kok ora roh karepe ndak nggo apa ya? Wong lanang iku wis ngempet nggih. Nek sing kasar nggo nutuk ndasmu iki." Mboten wong kene. Jarene tuku wedak kok Singapura. Pipiku gak cocok, aku ya muni iku mana ora kok asli Singapura. Iku sangka kulit rajungan campur wuwur-wuwur sangka Tuban pinggiran. Nggon mriku lho nggon uwit gedhe niku. Dikirim rono terus sampean tuku. Mulane wuwur-wuwur ya gatel. Mulane mburi trek niku wonten tulisan. Apik tulisane. Eh, cantik karena wudu. Lebih hebat daripada cantik karena ginjo. Tulisan yang buri trek berarti supirnya itu cerdas. Kejaba cerdas pas randi duit. Cantik karena wudu lebih hebat daripada cantik karena ginjo. Kula niki nono-nono kula tak waca Bu. Buri trek-trek tak waca. Pulang malu tak pulang rindu. Mergo duite wis genjagung nek warung kopi entek mulai kangen nek kopi wis ora di omongi mergo ora bayar terus treke ditulisi pulang malu tak pulang rindu. Ben cirine cacilik wong napa nomor 1 wis lali kepinginan jalukan tanpa mikir wong cacilik. Nomor kali cacilik niku napa mboten ngertos akibat ndak tahu akibat. Nah mboten percaya omong kula tes sing duwe anak cilik. Selake digawe diparingi kala jengking karet karo kala jengking asli. Kira-kira sing didemek karet tok napa didemek sedaya? Nun. Ya kabeh didemek. Di nandi anak cilik dijajal. Nggih, den geblak lah nggih. Ngumpuk tekno omong kula. Nah nggih, nek ora percaya omong kula tak buktekno. Nek wong tuwa kok demek kala jengking berarti ora waras. Leres. Leres. Wong dereng disengat mawon wis ana wong disengit kala jengking, terus niki ana kala jengking dereng nate dientep wani wantun demek mboten. Ora. Tapi nek diceritani neraka kok bantah. Mboten wong kene lho. Neraka iku mbocot ana ora ketok ae kok. Neraka ora ketok. Nek listrik iki tak jabut terus driji dilebokno niki. Wantun mboten. Sebabe. Napa setrum ya ketok? Trum turun trum. Lho ora sami lho. Nek ditani neraka karo wong tua-tua dibantah. Tapi nek ditani setrum kan mlebu siti ae. Ora wani. Kula niku tamune macam-macam, mulane akal kula terus metu niku. Lho nggih, mboten ngerti asli kali mboten asli. Bapake wis nduwe mobil. Ana bakul mobil-mobilan. Anake njaluk mboten. Njaluk. Mergo cacilik ora ngerti akibat. Ora iso bedakno asli kali mboten. Nak wong tuwa kok ngono, berarti bocah
cilik ya dinyanyekno ae bocah cilik cilik jejer mare mare sadangane resik tumindake becik israma agamaku Muhammad Nabi ku kitab Quran muta cilik saudara cilik yang terhormat bentuk kata nik bagi pas jam 6 kula wau cerita kali Pak Taufik kula wau ten soko kula wingi akad pertama poso sauri ten gene rengel kali ronggon penutupan wingi akad ten gene soko soko iso saya molor pamla dinge ora tasbut pengajian akad pagi tak tambahi pengaosan akad pagi rodok siang iki dituruti terus kok molor ya 6 ya jam 6 kuwatan kok jam 7 aku tetep leret kono molor ben sing molor ge molor uang lanang itu molar-molar ate nun napa kok aku mbek bolokku dhewe iki nun molar wah iki saling sasaan nggih nek enten lepate di ngapunten nggih iki dipaspano ngene iki nak sowan setunggal-setunggal sak wulan nyandak mboten ora nyandak engko jenengan ten dalem sing kene ora moro sing kene moro jenengan tindak utawa kene teko ana wonge tapi jajan bodho wis entek. Seneng ten Indonesia nggih, syukur diparingi gesang ten Indonesia pikantuk hidayah saking Allah beragama Islam. Katen nyuwun pangapunten Al-Fatihah. قبل منا صلاتنا صيامنا قيامنا ركوعنا سجدنا تربحنا صدقتنا تسبيحاتنا وابتنا ودعاء جميع عملنا اللهم إنك عفو كريم تقبل عفو عفو عنا يا كريم اللهم يا الله لا تجعل هذا آخر آتنا ويسر لنا جميع أمورنا أمور الدنيا والآخرة يا قوي يا متين فينا ذرياتنا شر الظالمين اللهم اجعلنا وأولادنا بناتنا ذرياتنا من أهل العلم والخير والقرآن ولا تجعلنا وإيمانا للشر والضير والطغيان اللهم بلغ نزارة الحرمين معصيكة وسلامة وبلوغ المرام ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا واهدنا ووفقنا إلى الحق إلى طريق مستقيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار جزا الله أن محمد صلى الله عليه وسلم وآله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة والله الذين علمتهم yang bangga punten wallahul muwaffiq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin ngaten kawau pengajian saking ramayai syarah rutin guru dasa ilmu kang manfaat barokah hidup wa akhirah amin wa amin. Dengan semestinya mengguni tansah penanganan syiat walafiat dengan rezeki yang manfaat dan dengan sakit penanganan ngali pengasihan angkat ngaji insyaallah maka sarang ramawai Budi Arjuna saking Semarang atas nama segenap panitia mengucapkan banyak terima kasih atas segala partisipasi dan kehadiran jenis sekalian dan mohon maaf apabila secara anjang mereka wakil hal yang kurang berkenan datang manakat yang sedaya sekali lagi atas nama seluruh pengurus dan panitia pengajian akad pagi mohon maaf yang sebesar-besarnya dan kami sampaikan selamat jalan kepada jalan sekalian moga-moga berikan keselamatan dan kelancaran sampai di rumah masing-masing. Bismillahirrahmanirrahim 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 Muhammad salli wa sallim daiman abada ala habibi wa khairi wa khairi bulihimi wa la habibi ladhi
قولهم والحبيب الذي درج شفاعته لكل هال من الأهل المهتهم يا ربي بالمصطفى بلغ قاصدنا وفي لنا ما مدى يا واسع الكرم صلى الله ربنا على نور المبين أمل المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.